Dicarain. Nyebrak cok cepet cok. Oke, ceblok tenan. Teko ratan ya ya. Cepet tenan. Gini. Cepet tenan, Rai. Ayo kita. Ya, ceblok. Loro ne salah. Nah, lagi iki. Sakit iki. Gas. Langsung mendung ke saya. Sesek, ngantol cok. Yo, ancok mesti. Kowe kawani. Ojo tekan. Tuli ya. Tak kaya ajok banget. Sundur ku ngen ini. Mumbul, mumbul. Mumbul. Tak kok masuk mapane. Ayo pasang ya. Wis wis, wis ora usah. Sesek, sele. Nek anange nok. Yo ora gelem. Itu gedhe lah ini. Lebene ya. Ora gedhe. Empan sono ora kodok lebene. Nyatuin. Tak pasang ya. Malah mati. Sik. Wes tak jek dulu asu. Kek ono nang. Balane anu iki. Sok-sok ora. Mergo kene kok pasu. Mumbul ya, Dok. Lho sik adoh banget to le. Banjar ya. Iso jurek lagune beda to jurek padha. Sing duwe sing kok kok sing pampekanmu. Iki kira beda ya di ngene kali lagune. Kok iso? Gek kae lho omongin sing durmu ku lho. Wah, jeblok tenan to. Nek ngomong ngeyel. Jeblok jeblok le. Ora ning cedhik ratan iki. Perke iki. Ayo rip. Cuk aku nang le. Lah wis gerit ya. Gua mede yoga. Ah, karo yoga kuwi. Lah iya tadi sampe dana. Ayo pas. Yo! Aku bakul. Ora video. Video was aku bakul. Las. Oke, bolo. Sing loro wis sukses. Ready ya, Dek. Aku bakul. Mengke lama dikempol durton. Apa? Sisi tokmu.